Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mak jam 4 tangi. Oke guys, kita hari ini hari Senin berangkat pagi. Goreng-gorengku bakwan ada, bakwan jagung ada, tahu isi, tempe gembuk, tempe tenan. Terus limpang-limpong guys. Tradisi pokoknya. Iki mak lagi goreng-goreng. Wis ki jam 7 wis mateng bakwane tok. Terus langsung dadar jagung. Iki sak ompreng. Dadar jagung sik. Wis ayo budal isuk guys, pokoke engko kudune jam 9:30 apa jam 09.00 tok pasar. Persiapan ki, isuk-isuk siap-siap. Ya kudune ya siap-siap no. Nek bar prei ngene iki sekarang mergawi yuk nek asal aku prei 2 dina pisan prei goreng kerupuk susah. Goreng kerupuk iki ora nek wong iso, nek isono tak nek kuli mbayari wong. Kamang jare mbahku arep ngene kok ora teko-teko ta. Dulure mak iki. Kalau karek ngaduk, jangan apa-apa tak dedekno cok ora mampu. Merondol dhewe kalau ditutuki ndase ngene kok ndak apa tak tututi, mladung kok. Kulo ndase diprondol-prondol, dia-dia apa kongkon apa jen? Anu. Kon bertani kayune lho. Dhuwit kondi? Mah aku nutang 300 rong bayar kok, gak wani aku. Karek kowe karo nyelek sapa? Nyelek sapa? Lah digo tuku obat kuwi nyelek sapa? Putra ya lep. Emake sapa? Anak sing waris cok iki sapa? Pat. Oke guys, mateng kabeh. Dadar jagung, limpang-limpung, terusan bakwan utuh-utuh iki taune. Ya Allah, lah tek rene kabeh memang jane model apa? Ya, entane kembang turi. Iki pecele guys, persiapan. Sah, pecel iki kembang turi diaduk sik. Ndandakno kompor ae urung tak bayar kocoke. Kompor kurine. Oke, kembang turi cambahe wis mateng. Engko lagi kacang, guys. Turi dhisik. Metu-metu. Dilebih ae, dilebih. Kok nek kowe tak atur ae sepi. Jam 7 wong bangunan budal. Jam 7 wong bangunan wis budal, bangunane ratang. Bangunan nganding ngarep SMP iki kaya padha tuku. Tuku empok. Agak brok dhuwit. Ora ndek dhuwit kuwi. Walik kuwi. Oke. Kembang turine. Aja medhuk-medhuk engko ndak momot. Kedengan ae apa. Nah, para untune sing mangan rondok pokak ngono. Aja medhuk-medhuk. Nyelep 2 kilo iki. Nek ra kantu yo iso nyelep sore, Mbah. Nek prei niki nek gak iso yo dadak. Sung sinung. Ape ditinggal nyelep ora nek sing nunggoni. Dadak ki nek sing nunggoni omah no oke ae.
Wis nyandak liyane. Wis. Hari ini dibantu sama Mbah Lam, guys. Mbah Kelam iki ibuke Mbak Si, adik dulure maknya sing ning ngandheng makam, sing ngandheng kuburan, dulure Mbah Pariem. Lah piye? Mbah Ju sibuk ngurusi kambing dhewe-dhewe dadine ora gak iso ngalami aku. Saiki dibantu sama Mbah Lam ki. Mbah Lam omahe ndeng makaman sing dulure maknya misanane maknya isih sing ngandheng makam. Wis ning kono isih. Sing Mbah Ngadi jem wonge rasit mlaku. Gimana guys, maknya dhewean bingung. Mbah Ngadi jem gak sit mlaku. Biasane Mbah Ngadi jem sing ngomong maknya yen tapi nambah kene tonak tanuk yo anu asu. Nang kene bocok nang kene. Nak rino tapi nak bengi yo mulih aku dhewe ang. Tonak tanuk ape opo wong Yo gawe tonak. yo nak metu petik ngene yo isit ah wonge. Tapi nak bengi yo mulih ora nak wong. Empah. Oke, nak ratu pilih yo Mbah Rasid mlaku. Awake saiki kok gejah, Awake lemu. karek mangan turu. Nak mata jane rutangi kok tak barno ae. Pemboyak. Aku ki apa nak matan ki dikancingi lawange ki, tak turu ki. Oh, turu kok dikancingi. Kan mulak turu aku emah. Turu wong loro kok mah. Wes. Iki apa digulek apa leh ki mangjane? Iki apa ngulek apa kowe iki? Ki malu pe bumbu apa ngene iki? Ya Allah. Kuncang mbek bawang ngono. Rate samene kae monggo apa nang iki? Ya. Ya, kok sak pukul. Pitik kae apa ngendok kok piye dah begini kaya. Ya, Bang. Delok kae. Sarapan apa gorengan mateng. Pak Iris kula bukan sarapan. Ini mbok pakan sapi gak gelem. Manuk, kalian su manuk kusuk. Si coke mati kok. Iya, Mbah iki ketok aku. Jajan. Ketok. Nyah kita kelingene ayo karo mlaku. Lah, ngene lho. Nggih. Ojo dikelianune ya. Dah yo piye lah wong nek ora tau. Ketok. Kita Oke, ayo guys kita berangkat. ya yo berangkat. Guys, Ya. Sapi foto. Ya, sapine dipoto jare sapine difoto. Mangkate kaya Ya. dondang. Oh, mangkate kaya abrakan apa iki kaya dokar, sikar. Dondange mlaku, guys. Yo ayo mlaku. Yo barang anu kok diborong wong. Bar ketumplek kok. Bar ketumplek kok diborong wong entuk anu. Entuk ijol. Entuk ijol. Ayo berangkat. Wis bismillah. Ya. Wis kok dijik borong wong kabeh kuwi sak kerupuk-kerupuke. Wis tek borong wong sitok. Ya berangkat. Wis. Ulap yo ora patek ketak. Ketak. Ulap kok. Yo berangkat. Alah. Berkutasa. Saya berkutasa.
Sambele kutah sak mangkok. Alah. Sambele maknya kutah sak mangkok iki mang yo engko muga-muga ndang laris ya. Sambele kalong seprapat sing kutah ning lemah. Oke, Bolo kita berangkat ya. Kita menuju ke lokasi TPK Pasar Merah. Oke, Mbah mangkat ya, Mbah. Oke. Lho, sing tuku sesuk wis kaliren ora ndek pakanan ndek rong dina tak tinggal prei. Anglinting ngono. Oke, Bolo selamat pagi semuanya. Selamat bergabung. Halo, guys. Kowe tuku apa? Kerupuk dan tahu 3.000. Uwar 3.000, dancuk 6.000 ki matur suwun ya. Dah. Oke, guys, baru berangkat pagi-pagi. Moga-moga kondang laris manis ya, guys. Ini kerupukku ya sakmene kae. Tuku 3.000 perayaan bareng-bareng. Alah ya. Bose ning ndi anu? Bose sing mobil. Oke, Bolo, muga-muga kondang laris manis ya, guys. Kita berada di kawasan Pasar Merah. Oke, guys, mumpung isuk. Kita